aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adi aja mbok bacut ki ya di mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ki ya di Bratasena. Wah, perkara bungah susah tak sandange dhewe sumingkira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatalni dhewe alas iki. Bratasena nek duwe tekad koyo Gunung Waja ya. Nadyan kepiye wae, nadyan aku wis digajul kowe tetep sedulurku nunggal bayu mula nek ana bot karepotane Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya di Bratasena. Purotata Gati Saya Indriyaksa Saramaruta Bawana Gana Margana Bujleng iblis ladat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara ngertani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Ryanawati. Menika malah kathah Purwadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika? Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh. Kuwi dikira wit baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gageh prapakana manungsa salah gawe iki. Nggih, ngesaken dawuh ayo kanca budal-budal. Ana dongeng enthek si panunggal paten kono panunggul apa dosane dosa mungkulisa songo aja tindak kuat